ayo sing kuat gagah sing gagah diteke ayo tak usahake nduk disawang wong akeh ayo sini anu do mulya ngapa to nak iya sik kurang beri ayo aja ngono ngisi-ngisi wong lanang diteke niken sekrupe kendo sekrupi apa baut dok entang ngadek kok kan aku kadung kuwewe kok wis ngono peten aja ceblok pokok aja ceblok piye wong iki engko nek ceblok gelungan kok glundung malah ra lucu kok kowe ngadek kok kadung PW diomongi kadung penak ngene aku ya kesel anu golek kanca yoga sing babak karo kowe nduk ya enggak mau aku lah beda umur kok Pak lah iya to niken baru belasan tahun ning kudune wong tuwa ki kalah rasa ning menang cara kudune lah iki sing wis pengalaman ngentekke wong wedok akeh piye carane piye cangkemmu lho maksude ngopeni para pesinden itu carane piye carane ya kuwi nek mau ngene aku ra kuat carane piye Pak sikil loro maksudnya piye Pak sikil loro lah yo kayang no Pak ngene ora ngono kuwi iki mau lak sikil sisir aku Pak yo sikil loro oh ya nduk sikil loro nyah nyah aduh piye aku manut bapak to oh sikil loro ya bener Pak berarti sana madhep rono merangkak lah ndak gitu iki sing dedek bokonge diangkat nah ini sing dedek ngene malah romantis ada itu suasana koyok ning taman Pak bayangke iki koyok ning taman terus iki nggon lincak nggon lungguhan ngono kae Pak niken dalem iki wong ora buk iki dudu tugu nduk tapi penak ngene empuk iya kowe penak aku ngampet Bapak kan aku kan ogak sak jam. Lha iki tenan nduk sing mbok lungguh geger iki nyetrume teko ngendi-ngendi lho. Wong dilungguh geger kok nyetrum teko ndi? Iso teko kene iki cenut. Ndasku iso cenut, Pak. Tanganmu iso kaku ya. Tangan sikilmu iso kaku ya. Lah, wis ora sah nganggo roman-romanan. Ya. Ya. Wis ora ngatasi. Ora ngatasi, Pak iki. Yamu. Mangsliramu Bariki suntik. Aku sehat kok, Nduk. Aku ora perlu suntik. Jajal aku. Aku telaten minum bio moringa. Tanah analia Tresnani lahir Terus ke apa, Nduk? Napa tembang? Impenku nggih, Pak. Injih.